Nyawa, Mak. Ani, sekolah ono apa mboten? Jam piro iki, Mak? Ya Allah, karek wis jam 8 lho. Loh, tangi. Delok jame kok tangi bareng. Jane loyane tas tangi mami nyapo ae. Apa ya, Mak? Dolan game aku ya, nganti isuk aku ora turu. Turu jam 3 kok jam piro, Mak? Panggah game terus karepmu terus piye? Nah, terus kono lho. Jelane anu mae dikompakne banyu dhisik lho. Selamat lho, Le. Ki jam piro? Halah kok kebangetan to. Sik nyapa to, Pet? Nyapa kowe? Ya wis, tatene karo kowe. Isu Budal. Oh. Sarapan dhisik. Sarapan dhisik entek. Isih, Mak, koyan. Hati-hati lho. Omah yu tuh kini sing ndi ya? Tak milih iki ya sing buka. Yu tuh kini. Assalamualaikum. Kepada yang terhormat, yu tuh kini. Iku yo kocok. Salah Yu. Aku kene kene lho. Iki lho karo kanca dhewe mos ora lali. Aku kene kok sing bulan iku piye to? Iya lho panggah to Yu kowe iki. Aku ora kok gak gue yu. Alah nggo kene Yu njero wis kadung tak resiki wis. Sampene nek kene ae. Kok rame-rame koyo wong gendut teh. Kalau ada oke loh. Apa kuwi sekolah bangko kayak sampai awan. Kayak mami banget dolanan nang kamar sampai wengi ra turu. Bangkong pisan kalian. Dolanan apa lo yu? Kok iso sampe Bangkok ki? Alah ke lo. Apa kayak jenis ML ke lo? ML. Mobil saya minjem HP game. Udah sing aneh-aneh. Oh, pikiran lo yo kok ndi-ndi. Iki enek oleh-oleh ke Korea, bojoku mulai lunga kan. Iki apa yo? Lampu. Lampu kok ada suku Korea ning kene lo yo akeh. Lho iki lampune enek oh yu nang kene. Tak Iya. didoi. Lho, Tanganku enek listrik ya tak didoi. Lho yu lah anu. Engko tak demokne tanganku lek mbani. lho kok ngono lucu men. Oh, tanganku ada listrik ya. Ya Allah, kesetrum aku penjemahan. Iya, ada gunane. Ora, apa lo yo emang yo. Ya, Oh, alah. Baju ya. Alah awakmu nek kene kok suwi-suwi. apa? Resmi kan? Oh, ya resmi ya. Ya wis dulu. Aku kok kesusu. Ya wis mau. Oh, yo wis ra apa-apa terus wae yo. Mak, hai. Mak, Ngapa kau teko-teko wis mak mak. bukaan lawang iki.
Mas sekolah kok bablas. Saling dhisik karo mae. Kelane apa, Mak? Terong kowe karo kacang senenganmu. Terong, Mak. Mae ngiris duwe. Jane ratare rupane koyo ngene lho iki piye to? Par. Pari. Metu wae. Par. Pari. Metu wae. Kenapa lu, Ben? Woi, nyapa, Mak? Kene iki lho delok. Ratare koyo ngene iki lho. Langku apa, Mak? Sawang-wangan. Kok dimakan mae kok mengko. Yo sik. HP ganggu. Anggo HP. Terus ratare. Nyapa latare. Nyapu. Delok rodi koyo ngono kok takok nyapu lho. Saiki, Saiki. saiki. Iya, somben. Sabune ning ndi, Mak? Ning berita ngono tak dikira berita sandi sedih. Apa sabune? Alah, kok marah ngongkos marah iki? Aku isi kok kan aku lihat ini. Alah ora enak nyapa kan sampe baca ya. Cuma tekan. Kok nyapu koyo ngene. Orang di makku aku ngene kok apa to nyapu mosok nang omah kok nyapu. Kancaku nek kan. Kayaknya apa lho bocah kok delik. Wis liwat apa nang bocah kono ya? Ah, Kancaku liwat, Mak. Meneng. kok nyapa kok delik iki? Enak apa? Kancaku liwat. Alah wong kanca kalau ya ora apa-apa. Aku sedih lolone nyapu. wong wangi mae oleh pahala le. Ngomong sik eno enak kalau kan sambung wis sepi. Kene amin. Apa, Mak? Kok sangone Wangi mae iki sing ikhlas. Aja koyo ngono. ya kancaku cengana lho, ya ini iki biasane ngopi. Dan aku mosok jane kok nyapu-nyapu. Ngewangi mae lho dhewe ning omah. Ini seperti dolan-dolan, ngopi-ngopi. Ya sing kencan, Mak. Halah, wong yo atre anak lanang. Ki anakku mek sitok kowe ngewangi mae pro awakmu tok. Sopo anake tangga apa gelem ngewangi? Duwe ya no, Mak. Tak sesek. Wong diterusne nek nyapu.